anakku Mourinho. Yo anakku, arep ana istamune ning kowe kabeh. Sesuk Raden Inu Perpati arep tindak mrene. Yo anakku, sesuk bapakmu wis duwe perjanjian arep ngabene anakku salah sito. Kirono lho. Awakmu pengen Chandra Kirana tak apa no? Sedangkan aku rasa hakim sampean, sing jelas aku pengen Chandra Kirana susah. Oh iya, aku bakal untuk Chandra Kirana supaya DWE ora iso nikah kambek Raden Inu. Matur suwun nggih. Iki dene mangkene kutukane pun hasil kula tambahi sing kata. Yo mesti aku tak nyepakne kutukan kanggo Chandra Kirana. Romo, enten sing badhe kula aturaken. Ana apa karo Candra Kirana? Kula nemokake layang teng kamare Candra sing ditulis damel pengawal. Kirana, Kirana, Mourinho. Dasar busana nakal, arep dirabene malah pacaran karo pengawal. Wonten apa, Romo? Ki wacanen. Iki fitnah Romo, kula mboten natas limpahi niki saestu Romo. Alah, metuwo saiki karo pengawal, kurang ajar iku. Metuwo. Lamun Romo. Arep marani raja. Wes wes minggir. Candra Kirana wis ado. Ora mungkin iso bali meh. Aku wis ngongkon penyihir gawe mutuk Candra Kirana. Apa awakmu kabeh sing nglakoni kabeh iku? Yo, mergo aku teso awakmu. Saiki nang ndi Candra Kirana? Deweke wis ado, ora mungkin iso bali meh. Karo aku wae. Wes. Candra Kirana, ya apa kabarmu nak? Ketawa awakmu sedih banget. Pintar sampean apa aja sampean kok ulo sangat. Menengo, aku mrene dikongkon dulurmu ngucap awakmu. Awakmu ngerti to, dheweke ora setuju kambek pernikahanmu. Apa? Galah aja arepmu tak aku. Yo iya. Lha apa kok aku
Bisa tekan kene. Oh iya, Mbak Randa Mas nggawa aku. Ha, sapa awakmu? Chandra Kirana, Mbak. Apa Chandra Kirana? Nggih, Putri Raja Dahar. Lah kowe kok iso menyang kene? Jenengan sampe tak kula ke yang baru. Apa ke yang? Nggih. Kula dikutuk nyihir, Mbak. Dikengken dulur kula. Sana teman awakmu, Nduk. Suwun, Mbak. Kula pengen madosi Chandra Kirana, Mbok. Dheweke ilang pirang-pirang taun. Nyuwun sewu, aku roh Chandra Kirana. Teng pundi, Mbok? Ayo mas aku.